Elta, yuk. Mas Andar, ya, ya. Idola om. Putri, kau Putri, ya, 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 ya. Kapito, hae. Kapito, iya, sas, ae,
Satrio Tomo netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa wilata ing ngawata prakarana kusemaning bangsa ama iya Menyala Mbak Lende. ngono to Jumangka ing yuda sang satria tomo netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa wilata ing ngawata prakarana kusemaning bangsa Jumangka ing yuda sang satria Satria tomo netepi ingkang sumpah prajurit nedya bela bangsa wilata ing ngawata prakarana kusemaning bangsa hae hara hae iya Jumangka ing yuda sang satria tomo netepi ingkang sumpah prajurit nedya kambela bangsa lilatahing nyawa dadya prakarana kusemaning Yuk, yuk, bangsa yuk. Jumangka ing yuda sang satria tomo netepi ingkang sumpah prajurit nedya kambela bangsa Iya. lilatahing nyawa Ah, dadya iya. prakarana kusemaning Iya. bangsa iya Jumangka ing ngayuda lenggih para tamtama hae repak agraring baris angayai termaning satriya
puspita umrekahing jiwa raga Puspita ing juwita gawe tentrem aning jiwa. Bring ilahi akarya puji sesanti puji kunjuk bring ilahi akarya puji sesanti. Pak Wildan, ya. Manut Mas Ginjal. Sing kalem-kalem yo gelem, diangkat sing kumyak yo gelem. Ya. Monggo aja. Asih
Bajing lontot sampun Mas Bagus ya. Terus penting Mas Gendon? Oh, lagi cilik gendin berarti. Pripun Mas Gendin? Oh, nggih aman. Ya, monggo manut. Ya. Tak banjurin apa niki Mas Junot? Ya. Terus penting Mas Junot? Oh, nggih. Manut nderek. Apa-apa ki gelem kok ya? Iya Mas. Ya. Dumroto. Ya, bisanku lagi ninting ki apa iki manut pokoknya. Ya, koleksi lagu dari Penting Seventeen, monggo. Siapa? Ivan ki metu ganti aku. Oh, ngono to terangane. Penting Seventeen. Ya. Hey, Ya. Monggo persiapan nah. Tak lagu meneh Mas Ginjol, terus leren adan. Urung sak lagu meneh cek nganti. Go sing adan. Sing nganti sak lagu meneh. Iya. Ada Didik Vita Widya, ada Nurmiji. Kapan terakhir kita bicara? Kapan terakhir kita saling tatap muka? Sadarkah engkau yang dulu sudah berbeda, membuat kita semakin jauh, tak lagi sama seperti dulu. Bisa bersama jika melanggar keluar semua rasa. Lepaskan genggam tanganmu, jangan maksudkan publikku. Aku tutup semua ruang di hatiku. Bila memang kau tak bisa bersama, jangan paksakan hatimu terus mencinta. Relakanlah saja ini, kan ku simpan di dalam hati, dan ku tutup semua ruang di hati. Ada Vita Widya, ada Nurmiji, Sohoya Haner, Yuk Panjang Doyong, Dwi Arianto.
Judulnya apa Nur? Jangan paksa beda. Ya, jangan paksakan untuk merindu ya. Pendek Matur suwun 17. nuwun. Ya, terima kasih. Satu request dari Bapak Budi Brahmaimin, matur suwun nuwun. Sudah dituruti. Ini kita sebuti Mas Erwin. Melebet adzan apa dereng niki? Oh, takone bro, pintu ki kleru. Takone bro. Ya. Ya, manut buri pokoknya. Heeh, manut buri. Adane manut bagus, Bang. Ayo, Gus. 3, 2, 1. Iya. Iya. Halo. Mas Danang. Iya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Ono bobo ati iku limo perkarane yo perkarane kabeh pisan maca Quran sak makanane. Kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng ingkang luwe kaping limo sikir wengi ingkang suwe. Sakabe sapa bisa anakoni yo anakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi. Ati iku ana limang perkara Kaping pisan dengan samanane. kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu Sing kaping papat petengira ingkang luwe yo ingkang luwe kaping limo dikir wengi ingkang suwe. salah sawijine sapa bisa lakoni insyaallah Gusti Pangeran Ngijabahi. Mata Bunda Seri ternyata. Heh. oh ya kasih Jesus. Matur suwun nuwun nggih. Terus nika dumateng para pamirsa sedaya budaya pepilih pasugatan kasidik sawetawis paring sos kinurmatan dumateng sarakatan kawula panjenengan sami ingkang rasa agami Islam saperlu nindakaken ibadah salat asar. Pepilih samangke dadilan dipun lajengaken sasampunipun bakda salat asar. Kilang nganggung gangsal menit kemawon matur sembah sewu nuwun. Mas Genjol diawiti yuk.
Tutu bondo tutu rupa among atine dadi tasaline kuyup rukun kadya pepindaning mimilan mintuna Mas Gijol, Mas Gijol. Medley. Hae hae. La jebulane krusa-krusu keburu nafsu bekasane montang manting raga te akeh aku dhewe kan kebanting. Antum gawean Mbak Nurli. Ya mumpung sorok. Sing ngancani sapa iki? Iya. Manis. Ojo sok gampang. Itu lamis, Bu. Ya, manis Mas Ginjal. Ya, manis, manis. Nano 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 Nur. Ayo, Miss. Divita. Piye, Mas? Tak sawang saka kene lho. Piye? Janmu manis tenan ya. Masa ta? Sumpah. Ora. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora seneng lamis. Ora ya, Mas. Yen mesem manise ngungkuli madu, kaya bisa ngerontokke jantungku. Rungokke to. Apa lho? Mas, sampeyan pancen ganteng. Terus. Tambah
yo tenan, sumpah. Tegese apa? Terusane. Kembang mladi dek, ati ronce-ronce, setengah mati, aku naksir kowe. Apa? Ngerti lho nek? Iya, sedek stasiun kono ah. Aku ngerti sampean senenge Iris-iris sedek, aku lane Jawa. Waduh, cah manis, dasare prasaja. memang lidah tidak bertulang. Kok iso? Andai bersilat kuwi watake wong lanang. Aja ngono to. Oh ya Mas nyatane ngono kok. Wong nyatane manis tenan kok. Ora. Iki lho bareng New Panjak Jaya. Asik. Oh enak ya dek ya. Dance audio matur sepaduan. Ora penak ditebali ya Mas. Pak Budi Brahmaimin terima kasih. Asik. Pak Eko matur sepaduan. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis Tambah manis yen ora seneng lamis. Yen mesem manis ngungkuli metu, saya bisa ngerontokke jantungku. ganteng mas Oh, oh. sampean Aku lah. pancen ganteng. Iya loh. Tambah Iya. ganteng yen ora seneng. Tenan lho. Lek lek lek. Tegese apa? Kembang mladi dek, ati ronce-ronce, setengah mati, aku naksir kowe. Terus, yo wetan kono. Ora lho. Ora dek. Ati iris-iris sedek, aku lane Jawa. Aduh, cah manis, kasare prasaja. Ngono. Apa meneh to? Iya. Oh, ya ora. Iya. Setunggal lagu manis. Manis sampun. Sampun ya Dek Vita. Pripun Mas? Saiki takon buri kono. Takon buri. Ya, Pripun Mas Freddy fleksibel? Mas Freddy di Widro apa urung? Oh sudah siap belakang. Oh sebentar. Oh ya. sebentar ya. Di- Bisa bahasa Indonesia aja Oh boleh? bisa, bisa. Oh, bisa. Di Widro atau masih lanjut satu lagu Mas? Oh Widro dulu. Oke. Oke. Di Widro ya Mas Anam ya. Ora dong nek. Ora dong. Ora dong. Ya Widro dulu Mas bagus. Iya. Iya.
Suruh lupa tak lupa suruh lupa tak lupa makin hari makin disayang makin hari makin disayang. Lima jalan-jalan di simpang lima kota Semarang, simpang lima kota Semarang. Gambarake tindak tanduk putih luhur, gambarake tindak tanduk putih luhur. Dinggo gayo nakarane atil makmur, dinggo gayo nakarane atil makmur. Ucul mbah, ucul sing nari. Ucul dewi. Iya. Lagu cok. Ayo kareng ngapa Ora bener nek ora lagu. Maryam Ora bener nek ora lagu ayo. Kok sik gilirane kok sik. Ayo Maryam sak kanca gedruk. Manut jam. Kesandung asmara ki ora apa-apa. Sabar ya, sabar. Member baru. Member baru dikerjain sik nomor kerat kerjain. Ayo Mbak Maryam. Wis suwe mendem rasa jroning dodo. Nanging aku arep sambat karo sapa. Keturutan sah aglisian arep mangan radoyan. Kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Ana omah rasane wis ora krasan, arep atiku kudu kepengin telan, mung pengen ketemu karo sliramu sayangku, senadyan mung sedelo ati dadi lega. Vida Widya. Ora krasa karep atiku kudu kepengin dolan, mung pengen ketemu karo sliramu wong bagus senadyan
lepo. Yu panjang doyang. Ayo Mbak Ajeng Febria. Kembang mlati tumbuh neng gunung lawu. Ati ayem yen lagi nyawang semu. Kaya ngapa bungah rasane atiku. Bisa ketemu lungguh cecer sliramu. Sroning ati tresnaku iki tulus tuwu ing ati. Yo mong kowe sing ana sajroning ati, tresnaku iki tuwuhku sing ati. Kesandung asmara sampun Mas Gijol. Ya. Untuk ra kesandung karpet. Iya. Nggak apa-apa ya nak ya. Kesandung asmara sampun. Bas putih Mas Gijol di withdraw apa belum? Oke, withdraw dulu yuk.